Monggo purwakaning kondo anggo seru marweto siwi mring sadyaning para pamriksa atur kencari kawekti jaman purwa puniki monggo prawicaksa dene ro medhek palupi wasono mutira ayu mukira ayu kan samyo pinaryo palupen lagu yang lekas lupi tolim ditung-tung gantung kader ngamomong kesaklapa memangun manara ayu ayono dan manggolong humolong manatukoro karena daru lupa ngapus terus kita wangisalan semuanya ilaheng hawik nam astuno masidan mastu silap menggang jagad karono siran tondo kawisiksaning bisono sono sinambung langen milopo karanto diantu meyeng jaman purwo winawuhu sanestioso tuhu guru musiing babono
meratani sagung kumelip misisani jono loko datan menang guru lamun to tinindakno marmo panggung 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 sang murweng koto anenggih pundhita kangge naryo kebukan yang carita sak mangke ingkang kaiku adi dosa purwa bosoe kosi jati niluwih dosa sepuluh purwa wiwitan sanadyanto triloka gumlaring jagat kathah pitaing jawata ingkang sinangga pratiwi kasungsungan ing angkasa kinabit samudra laya kathah kang sami anggon raras lamun to kaupaya sewu datan saged mujudaken sedasa satus datan jang ketiga kang kinarya bebukan ing carita kalenggan menika nenggih kayuwangan jungring saloka inggih kasebat kayuwangan ujung giri saloka ujung tegesipun pucuk giri gunung saloka warna petak sumorot pranyoto mapan ing kayuwangan jungring saloka wonten papan ingkang saklangkung inggil datan mukal tinemulan mega seta kesorotan sang yang pratangga pati temah sumorot pindho sloka kababar sak puncaking hardi himawat kaprapal antawis sedasa yojana wiyarya kinarya mbuka isining cupurna dumilah duinguni wujudipun kayuwangan jungring saloka pandhapi kang gumelar saklangkung ageng sinebat bali maratata papan kinarya siniwaka ratu-ratuning para jawata gumlaring bali maratata talu ndak tunggu pitu jarambah akik banjubinan pandopo winangun juglu sabtigo ingkang inggil minastan berunjung ngandaknya pananggap ingkang ngandap piambak sinebat paningrat miloto sinebat bali maratata nanging wujudipun tigang sap pralampito jalma kang dumadi wonten madyapada pranyata asal mulaniro saking tigang perkawis setunggal saking astani lan wiji widiwasa tumuruning madyapada awit saking hardaning asmara jalu mewah estri lamun wis dumunung jagating jalma ingkang asipat estri ingkang kinarya kekiatan dumados anasir kawan perkawa inggih punika bumi geni banyu angin lamun wis cinipta ditinggali diwasa sinebat nukat gaib nukat tegesipun wiji gaib barang ingkang maksih samar dereng saged kabatan badhe estri menapa jalu cetha anggenipun swadakaken lamun wis lair saking guwa gerbaning ibu saka guru kayangan jungring saloka kadamel saking kayu kastubamaya winangun gilik genya rong prangkul ing ukir-ukir dinatra wit alit ingkang rumambat deleking wit ageng
rinenggo ron sekar tinumpuk. Cacaing soko guru sekawan palampito. Kekiatan ing jalma ugi saking hawa kawan perkawis nafsu kawan perkawis kang mengku cahya abang ireng kuning putih sinebat luamah amarah supiah mutmuhina yo angkara ludra sukardo nuraga madyane pandhapa wonten palenggan sumorot tejane punika kang sinebat umpak bali marju pundo manik palengganiro ratu ratuning jawata kalamun siniwaka sirap dumadi saking kayu barlian kangus lengkap yukswa wuwung kang kinaryo salok menapa tembaga sinangling kesurutan sanghyang pratangga pati sumorot yayah kluwung ingkang unjuk barik wingking bali Marakata wonten kahyangan gugur tundha tiga keng kinarya padunganira para hapsari ingkang pinilih kanan kiring bali Marakata wonten gumelaring kahyangan wangun trajumas ingkang wonten kanan papan pinayo manungku pujo para jawata lamun cuma dong nugrahaning yangi diwoso ingkang konten kering papan kinario ngempaling poro jawoto sarembak deyo badi budidoyo toto tentreming jagat royo pelataran sinibaran medimalilo nilo pekojo nilo cendani lamun toka sampar kesandung ingkang samyo lumaksono pating belebiar pating paluncar yayah Kartika Rebut Sasono sak ngajeng pandhapa wonten gumlaring pendhapa Baturana papan kinarya pratelakaken sabaning ratu-ratuning jawata dumateng para prajurit Durandara mila sinebat kahyangan Kandhawara inggih kahyangan Kandhawaru sak ngajeng bali Kandhawara papan ingkang wiyar sinebat perpat kepanasan kinarya pepasren wonten taneman kayu kastubawaya kayu klebu dewandaru parijaga kencana jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa perpat kepanasan winatesan baluwerti kandel miwah inggil wonten gapuraniro ingkang kinarya kori selo blabagan melo sinebat kori selo matangkep kaelo aniro sakit mengominep yambak kajaki gandaro kalih nomo cingkoro bolo bolo upoto sak ngajengin erpat kepanasan jurang ingkang saklangkung lebet meniko ingkang inastan yumani luko ingkang dados purba wasesaniro dewaning antaka papan kinaruhaniksa para sukma ingkang nandhang dosa ageng duk nalika dumadi wonten jagat raya ketingal saking katebian gunung alit sinebat gunung Siwulaulu lamun kita badhe minggah kayangan wiwit saking gunung Siwulaulu menek ondorante lajeng nguwet wetu galagil lamun kita ingkang katarima senajan menek ondo nanging saged kukuh bakuh datane bah nanging bilih datan katarima ondo mubat mabit kirang bejanipun saged dawah kecemplung yomani lupo dados tedhanipun klangenaniro dewa diwating antaka ingkang winastan Jomolo sikile sewu kadulu saking gunung Siwulaulu kayangan jembring seroko sumorot mawa cahya pertanda yen gawat keliwat angker kepati barat mangemper-emper
mega piyak tanono peksi ingkang wani mabur ngumpuli kayangan jumbring saloko sinigit condro luhuring kami bawan kayangan jumbring saloko naliko semanten kang lenggai kayangan jumbring saloko ratu ratu ning para jawata tridasa watak lawa ingkang ajejuluk sanggang jagat pratingkah ya sanggang pramesti batoro guru sanggang noto walujo sanggang dipati sanggang ilengis sanggang catur bujo sanggang randu bando sanggang sumbo sanggang jagat noto sanyekti ageng perbawane menang murbo masiso tri bawolo inggih puniko diri loko jono loko loko boko naliko semakin dua bahari sajugo anyar mongso kartiko sanggang jagat loto keparang sini woko mungging bali morokoto keparang lenggah umpak bali marsubun dumanik mowo cahyo maksih kalimian kasur babut pranugani pinalipit rendo cilami pinatik no warno sinebaran sari-sari kini ngalisa jebat basturi yuher mamar gondo widu kinebutan lari manuro pungas gandane hanya beki salebeting kayangan jungkirin saloko ginarebek sang hioporo hapsari kawan lajur sisih sedaya indah warnane dasar bangkit ngadi busono saged hangedi edi sariro ingkang samyo ngasto ampilaniro iwang jagat loto kayu klebu dewa daru pari jodoh kencono klarik maniro mungging kanan milah Suwambung pungkur biswaliro botoro panyarian juru sastro kayangan jungkring saloko jajar suwaliro botoro masno ingkang pinangka manggalaning para prajurit durandoro suhu kasambet botoro tontro kasambet suwaling para prajurit durandoro yang nirboyo nirbayati andir suwaning para prajurit durandoro blabar tinggi boy baning kayangan pindo samudra rom sami ngagem busana maneka warna tinun saking mandarwa pindo anjraing puspita awit saking kathahnya kang sami mara suwan kebasan piswaniro aben bau tumpang dengkul papan wiar katemahan rupak para dini sidem tanono kang ubah denyo sanggal pangandikan layan ruang kanan kiri pating klesi yang cinondro pindo gono gunipito gono maling gunipito golek kencono kaya maling antuk golek kencono naliko semangat sanggang jagat noto pinuju katawangan bodro hirawan katawangan marang kalingan bodro rembulan hirawan mego petenging penggalih yayah bilang condro katawangan limo remerming rio manawung lirnawung sanggang iseso kamekas tamas padaring cipto wilah ting bongso titah
Yiko condo pamayanging jawoto surlimut kabiatan rujit datya muhung marang lumim baking sanggang hantoyo. Sidem poro prasuri duranduru tanono kang ubah suwanten kabiarso sanging telenging pasewanan namung suwantening poro hapsoro ingkang pinisi noto wileding gending mewah pangeli ing poro warang gulu anganyut-anyut binarun suwanten saking kayangan gigir penyu papaning poro mpu ing kayangan ingkang babar wesi sembujo wesi balitung wesi kula serani kababar pinangka pusaka para satriya percapada Surya Pantra Ratri pating careng kleng pating careng kling tanono kendhati lirimbal timbal ganti lir mandraraga sayekti saya amu yasri seneneng swasana dupi sang hyang jagat nata mulat suwanira para prajurit durandur hampir ngantos dumugi timba ing kayangan kapareng sang hyang jagat nata sedya medhar sabda langkung rumiyin paring sasminto dateng hapsara guna tengara supados ngubahaken genta kekeleng ingkang nampi sasminto wis tanggap ing sasminto sigra merpeki genta kekeleng satemah genta kekeleng dinubahaken suwantening genta kekeleng dumeling karnaniro sangya para jawata tridasa watak nawa mewah prajurit durandoro kang samya para sowan dupi para jawata mewah para prajurit durandolo wis mireng swantening gendho kekeleng mangertos bilih sanggrang jagat nata sedaya medhar sabda sedaya samya majeng pisuwanira kepingin midhangetaken sabdaniro sanggrang jagat diripati swantening gendho kekeleng sinarengan gongso lupa nonto mangangkang ketemah dia ganteng tan merono kinabuh mewah panggeruning sapi gumarang binarung mbak engkawah condro dimuko sinarengan alun bandreng bumbruduk mungging telingin samudra loyo sayekti yaya ngorgaken bawono sigra mangangsek sangya para jawata ayo kanca maju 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 wong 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 blub blub blur tat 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 om Sarnya lemah
Rohab sorohab sari tumongton rengganing prakoto. Para dewa dewi yang para resi samyo kagiat mulan indah ngerti. Tangkat yuting samirono yaya panami minasto sang resi. Manglumeng kagung malengkung kumalengkung pindho keswalu karang panggrahing kangkus kita. Sarjining ratu lengeng iyo dan sembah lireng ulun kan.
borisang mur bengrat ong ing sahanan nekan nekanan sieng dasi mawe buku sawiku makse ing gelahan tuan kanang mucwengku risang nayakan nengrat suteng rat kota ama manggu amar nugroho leh siswoto sukoto tang mumus minulyo yoto engkang ginubito lenggah nyojwang jagat noto munggeng bali moro koto Asri Rengganing Husono Kinarbek Putri Swargo Wong Sinepo Punggowo Jawoto Rengganing Busono Yang jagat noto Kya manabdo Jualan susah ngayu palungguan ulun kakang bedoron rodo buya dados runtaking panggalih kita kakang rodo kita ulun biji majeng wenten pangayunan ulun kakang bedoro ulun dulu ya tahat katedo kali gomurdo dupinang pisabdani pun adi guru rumentah ing roko suduk pangudal-udal. Nuwun pangandikanipun adi guru kula tampi asta kalih kula petelaken jaja
nambah ana daya kasantosanipun ing neraka suduk panudal-udal. Kula nonton. Kakang Bathara Narada nggih. Kita dipun prayogakno lenggah. Nggih, sendika Adiguru. Sanadyan kita penyarian masno. Prayogakno kita sowan onong pangayunan ulun. Kamulan muni nggih ngestaken dawuh orang mampu kurun ngiwang jagat noto kejawi ingkang putra penyarian. Nunya saking sembah pangabekti konjuk usaha ndaping pepodo. Nadya ingkang putra masno nyaosaken pangabekti konjuk usaha ndaping pepodo mawantu-wantu Rama Pukulun. Penyarian apa dene masno ulun tampa kita ngaturke pangabekti gawe gedhene ati. Nadyan tantra prayogakno kita ngadep pangayunan ulun. Kawula lho. Ngeling saking dawuh kajawi kang puntur tantra nyaosaken sembah pangabekti kunjuk usaha ndaping pepodo. Tantra ulun tampa wangsul dumateng kita Kakang Bathara Narada. Keong Kakang Bathara Narada banteng bareng sedyanipun Kakang Narada penapi ulun biji sepisan ngendika keong marambah kaping kalih banteng bareng. Keong menika ingkang wonten padusunan yen wonten telenging samudra naminipun kul. Kula katimbalan sepisan pan sampun matur kula. Banteng wareng, banteng ingkang wonten wana, wareng ingkang wonten dusun naminipun sapi. Katimbalan kaping kalih sampun matur penapi mekaten. Kakang Narada puniki sampun ulun dadosaken tuwa-tuwangganing Jawata teka teksih remen gegujengan. Gegujengan menika sampun manjing dados kermenan kula. Mboten nem mboten sepuh menika karmenan menika perlu. Jalaran tiyang menika menawi kerep remen apesipun awet enom. Ngaten. Lak menapa mboten dados tepatu ladanipun para Jawata. Malah upami kula lajeng ngendeli angin kula remen geguyon dadosaken cingak para Jawata. Winastan kula mau wae adat berkata dadi guru. Nggih, kajawi puniku ulun pitanya. Kakang Narada tebih bebasan ulun celakaken, celak ulun meraketaken. Ulun pitanya dhateng Kakang Narada, napi ingkang murwani sumuing goro-goro kalenggan menika. Kawah condro di muka umep babar perbawa benter mawa wisa satemah para hapsara hapsari bingung bilulungan wayang muyung wewuyungan. Kakang prayogi Kakang Narada waleh wenten pangayunan ulun. Adi Permesti Bathara Guru mundut periksa ingkang murwani sumu ing goro-goro. Nggih. Lah menapa mboten kuwalik menika? Kuwalik kados pundi? Yen wonten merca padha di guru menika ratu kula namung patih. Badhe pinter kados menapa patih kawon kalian ratu. Badhe cekap kamegiganipun patih kawon kalian ratu. Sedeng Adi Guru dereng pirsa ingkang murwani sumuh ing goro-goro kok ndangu kula. Pancenipun kula kedah nyuwun pirsa dumateng Adi Guru. Yen Adi Guru ingkang mundhut pirsa dumateng kula, kuwalik menika. Leres ngendikanipun Kakang Narada, yen wonten merca padha ulun menika ratu, Kakang Narada patih. Nggih. Patih winastan merangka dalem. Dados patih kedah saking ngrangkani wataking ratu saged ngayomi para kawula. Nggih.
senajan ulun semanten ugi Kakang Trodo, ulun badhe menggalih tentreming jagat royo. Candranipun kados ratu, mboten kenging nilar patih. Senajan ulun semanten ugi menggalih punapa kewala kedah sarembak layan Kakang Narada, awit ulun Kakang Trodo ngibaratipun kados dene curiga Wrangka. Ulun curiganipun Kakang Trodo Wrangka, curiga kedah sakit mancing Wrangka. Menapa tentu yang curiga sakit mancing Wrangka? Tentu Kakang Trodo dereng kantenan. Nek curigane lempeng, nek curigane bengkong, nek pun kebacut bengkong, dijeng-jeng no, buatun sakit mancing. Meniku lajeng dawah kegujengan malih. Oh, lodo-lodo, ha-ha. Yen mekaten adik guru kula yang matur nuwun. Yen mekaten kula wonten kalangan jogring seloko menika, ya wonten pigunanipun mekaten. Nggih. Bilih adik guru mundut periksa dumateng ing roko, ing murwani sungu ing goro-goro. Meniko kados dene tumamaning suduk gunting tatu kalih. Nggih, sepisan imbaning gunung Siulawulu wonten titah saking Purwautama. Saking telatah Purwautama. Menika sedaya sowan ngersanipun adiguru piyambakipun cumadong nugroho nyuwun suwarga. Ing mangka titah menika wau tiga ingkang kalih wanudya ingkang setunggal jalu menika sak sederek. Ingkang wanudya kekalih nama Sadatwati Kencana Wulan. Ingkang jalu nama Bambang Kalima Kusuma. Nggih. Lah, kula matur kados dene tumamaning suduk gunting tatu kalih werni kalih ingkang murwani goro-goro menika ingkang sepisan. Ingkang setunggal malih menika dereng kamedhar tesih wonten penggalihipun adiguru. Ah, kepareng adiguru waleh. Menggalih menapa adiguru? Ratu-ratu ning dewa kok judhek. Bila adiguru kepareng waleh ing neraka, mangke kula badhe tumut ngembat. Nanging yen adiguru mboten kersa waleh, bisa mun monggo. Kepasang yogya kula kendelke mawon. Rem-rem dirya manawung. Lir nawung sanggang wisesa. Om kamekas kawaspataning cipta. Om Jualah susah ngayu palungguan ulun. Ulun boten setia kumbi Kakang Trodo ingkang dados telenging penggalih ulun kajawi goro-goro ingkang pun ngendikaken Kakang Trodo saking perbawanipun titah saking telatah Purwo Utomo. Nanging ulun piyambak menggalih keng putra Bathari Sri Kembang. Loh, menggalih Bathari Sri Kembang kados pundi? Sak pejahipun watu gunung, sak sirnanipun watu gunung, keng putra Bathara Wisnu teksih dereng kenging manunggil klayan para Jawata. Kedah teksih tumitah wonten mercapada kalenggan menika
ulun wis padhaaken keng putra Wisnu babat wonten Wanacak wonten Wanacarita wonten telenging kono Purwacarita nanging Sri Kembang teksih mapan wonten kahyangan Nguntara Segara. Keng putra Wisnu ulun dawi medhak Mercapada menika pancen ulun sengaja Wisnu kedah pisah kelayan Bedari Sri Kembang. Mila kalenggan menika Bedari Sri badhe ulun timbali dhateng kahyangan Jonggring Sloka ngempal dhateng para widodari. Sedya ulun kangge jangkep widodari sekedhi kirang setunggal. Sedya ulun jangkepi sekedhi jangkepipun inggih Sri Kembang menika Kakang Rodo. Menika Adi Perwesti kula aturi enget keng putra Wisnu Murti menika keng putra piyambak. Bedari Sri sampun dados garwanipun, Wisnu Murti malah sampun patupan Sri Gati. Cara tetaneman menika sampun dados. Adi Permesti pancenipun kantun paring pangestu kemawon. Teko malah dipun pisahaken. Widodari sekedhi kirang setunggal menika keparingipun pukurun Sang Hyang Padha pancen dipun sengaja. Namung kirang setunggal kok ora iso genepi mokal. Langi anggenipun boten jangkep menapa pancen dipun sengaja. Menika pralampita titah ingkang wonten gumlaring jagat menika menawi tesih gesang wonten bebasan rina bedapa bengi semi tukuling pemanggih tukuling penemu mengaten. Dados boten wonten telasipun titah ingkang wonten Mercapada menika. Mila wonten pralambangipun kesukulan sing ketel dhewe sing ora iso mati ana gularing jagat iku apa? Ya pikirane manungsa menika. Jalaran ya rina betapa yen bengi semi mekaten. Nah, dukulipun menika dukul sae menapa dukul awon monggo. Dados yen Adi Guru badhe jangkepi sekedhi menika. Satosipun kula mboten nalyudiani menika. Namung Kakang Rodo preso Sri Kembang niko duk inguni sampun dados pasangan ulun dereng sampun Adi Permesti ingkang waloko yen tresno kalian Sri Kembang nanging Sri Kembang rak boten nandui boten nimbangi tegesipun dereng dados pasangan pasangan menika kemawon kesuwen kenging risak dereng kantenan. Nek wis dadi pacaran kok dadi bojone dereng karuan. Wong wis dadi bojone sok rusak lah menika. Dados menawi Adi Guru menggalih perkawis menika, jatosipun mboten leres. Bedari Sri ngladesi Wisnu. Amargi Wisnu duk nalika semanten minangkani panuwunipun Bedari Sri Kembang. Kakang Rodo. Ulun menika ingkang kuwaos ulun gadah sedya penapi mboten badhe saged dipun trenggalangi. Oh, yen mekaten perkawis menika kula tunggak waru ra melu-melu. Monggo mawon. Mila kalenggan menika Kakang Rodo, ulun badhe utusan dhateng Nguntara Segara. Sinten ingkang sedya kautus? Mboten wonten sanes yoga ulun. Sang Hyang Karungkala Bathara Tantra kawulul apa ana sebane Karungkala Karungkala katimbalan Karungkala katimbalan kula wonten dawuh pangendika ngisimu. Thank you.
wonten dawuh ingkang pangandika Rama Bukulun nimbalingkang putra Karungkala kula nok. Oh ngajwalaju sang ayu palungguhan ulun. Karungkala kita padha basuki pisowan kita. Lha pangestunipun Rama Bukulun winantu ing karahardyan. Sungkeming pangabekti kula kunjuk kulun tampa. Kita ulun timbali kelenggan iki ulun boya sedya paring ganjaran ingkang kula anti-anti boten ganjaran peparingipun Rama Bukulun lan ingkang kula anti-anti Surya Pantara Ratri dawuh pangandikanipun Rama Bukulun ingkang wigatos bebasan kautusa ingkang tebih kabetan ana ingkang amarat kapasrah ana pakaryan ingkang boten gampil garapanipun. Kalenggan iki ulun utus lumarap ana ing kahyangan Muntara Segara. Kita ulun utus pinanggih kadang kita Betari Sri Kembang. Ulolol. Kita matur lamun kita ulun utus mboyong Sri Kembang ulun kersake manjing orang parang pamidodaren manunggal marang poro widodari yakso maguro rupo hari sedeng narindro yakso lalaku kamalang wangingkang gambiro marangah arangah ngisis yung metu Prabowo lesus apra kempo guru mawa lian nampi dawuh pangandikanipun Rama Bukulun sagah diringkan tenan selak mboten sedya kula sagahe lamun kita saguh budal kita kapan kedangun menapa ingkang kedah kula antosi najan colok lintang sambet obor kebareng kula bidal kalenggan menika Karungkala kudu kita bisa bali entuk gawe lolok-lolok ingkang prayitna kita lumaku lungsen ndak bakali puji rahayu ngayomono laku jontro kita matur sembah luhun wonrodo kluyul mamet ya ger karenggal hati-hati ya ger. Sampunipun teng putra Karungkala kadawan lumarat wonten kayangan Muntara Segara ing raka lajeng cumadong dawuh kakang rada kalenggan puniki midhalaken para jawata miwah prajurit Durandara ulun parengaken sawetawis sikep dedamel kakang Narada manggihana Kalima Kusuma. Nggih. Kalima Kusuma menika mapanipun duk ing nguni mboten dumunung pangwaos ulun.
dados bilih piyambakipun badhe nyuwun swarga sanes mriki papan padunungipun. Supados wangsul dhateng asal mulanipun. Nanging piyambakipun tanpa mawi rila ulun mapan wonten supuning harga siula ulu. Wangsulipun kalima kusuma mboten kenging ngantri kadangipun kekalih Sadatwati Kencana Wulan. Ulun kersakaken minggah kayangan jungring sloka. Mangke badhe kaki cangkem itu dari. Dados malah langkung saking sekedhi menika mangke. Kakang Rodo mboten perlu ngendika perkawis menika. Ingin baku Sadatwati Kencana Wulan saged minggah kayangan jungring sloka. Oh iya iya iya. Yen mekaten mboten perlu kula nyuwun periksa kathah-kathah. Dawuh pangandikanipun Adi Guru ingkang sampun kawiyos, sedilo kudu pindhakaken. Keparing nyuwun pangestu ing neraka medhak wonten repat kepanasan. Dawuhaken dhateng para prajurit Durandara. Kakang Rudo sampun ngantos pegat kaprayitnan. Penyarikan enggal nyuwun pamit. Rama Pukulo ingkang putra penyarikan pun tambahing pangestu. Keparing kula nderek tindakipun wonten rada. Nadyan kula semanten ugi Rama Pukulun keparing nderek tindakipun wonten rada. Penyarikan masna aja kurang prayitna. Inggih putra tantra ugi nyuwun tambahing mangestu. Nderekaken wonten rada. Mangijawan tah wonten sukuning harga siula ulu. Tantra, lho. Ngati-ati aja keri duga-duga digawa. Kamu lur. Tok. Titipurna sabdaning Rosa Hyang Jagat Giripati. Nglenggahi sabda Pandhita Ratu. Kaparen kundur manjing Purantara. Jelek medhak saking palenggane rompak bali marcu pundha manik. Ginarebek sangya para hatsari. Pating glebyar gani Gusana Yayah. Panten binayangkari.